Di mana nih Pak Agung Ladusing? Kita berkunjung ke rumah rekan Mas Wanto yang punya koleksi barang-barang antik di Desa Tawing, Kecamatan Undang. Iki jenenge apa iki? Sing biasa ngarani Apa ya? Dokar apa? Dokar Apa cikar? Cikar Oh. Google. Bantalannya mesti. Kenapa kok dinamakan cikar guglek Pak Ladusing? Itu mergane ndak beban. Oh. Zaman biyen gane rong enek, gantinya lempengan besi. Jadi Terus lek mlaku suarane gluk-glek, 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 gluk-glek. ya Iki mergane iki tambalane besi. si kantel ya. Kandel. Wah, gila, Si di- baja kalau enggak salah. Iki baja lek cara tinggi gaman ya ampuh iki. Masuk ke dalam lagi. Ini namanya gudeg kalau enggak salah. Gedek ya. Ini untuk ada padi. Di waktu di mana terus di apa diikat. Ini radio masih bisa ini radio. Zaman TVRI ya, radio nasional ya. Ini gudangnya barang-barang antik beberapa banyak lah ini. Gudegnya banyak. Ini ada piring. Begitu tak bilang ya. Piring. Bukannya tempat tidur bayi ya? Gudang. Sudah itu tempat apa? Gudang itu waktu pinangan itu sisetan dari keluarga itu bawa karo ikul ngene kae. Tinggi ada apa kuwi? Ada gawane. Oh, ora tinggi turu mantene diangkat ngono ya. Mantane delik ya kene. Oh. Jadi ada kenceng apa? Kenceng pun dandang. Sing agak unik ini. Lama nih. Terus ini gemboknya zaman biyen iki. Tolilet. Oh, toilet. Mentol kemeleret. Nah. Mbak Putri namanya Lugo Desa Unsur. Oh, ngono ya. Piye. Karo bar susure diceritane. Ojo. Karo bengesan. Wedake pipa jere. Oh, pipa palender kayak Kelly. Terus lukisan. Lukisan ini yang paling lama sekali yang mana nih? Kelihatannya nih. Nah, ini loh yang paling lama mungkin. Pak Sopo iki. Nah, iki sih. Iki paling lawas iki. Ini dapat dari mana nih lukisannya? Teko ngendi Mas iki, Mas? Dapatnya dari Madiun. Paling lama ya. Mbak. Nah, ini termasuk lukisan kan ya. Pelukisnya ndak agung ya, agungnya yang agung. Ini kayaknya ini zaman Belanda nih. Zaman Belanda, lukisan Belanda. Si tuan sinyo. Sinoni. Sinyo noni. Masih ada Dihanes itu pembuatnya. Jadi Oh, wong company. Kalau Jawa jenenge Toyo. Wah. Jani iku tuan menir. Iki apa iki tempat tidur? Ini ya podo sama itu. Tempat tidur. Ada piring, ada mangkok. Tapi lek tinggi turu ya penak iki. Misalnya nyewenden kaya anu ngono. Oh, berarti iki mungkin tinggi ada apa? Sembako, gabah, gula, beras, terus ora. Zaman biyen kan akeh BK perampok. Nah, dadi ben aman dadi dituroni, dijogo ngene. Nah,
Nah ngono. Dadi lek wis dijogo ngene iki, lek enek sing wani garong. Baru mas-masan gone nang. Nah, berarti kira-kira ngono mbiyen ya. Dituruni sampean. Jangan lupa sing arep punya hajat mantu bawa sodang iki lho, sodang iki penting. Iki nanti ada doanya. Upacara adat. Kenapa kok dinamakan jodang? Sodang itu dudune Dang kegadang apa ndang madang ya? Oh, jodoh. Jodang. Slobokne. Oh, nggih. Ngangkat. Oh, berarti sing ngangkat terus iso goyang-goyang ngono kae ya? Oh, iya. Oh, ajal. Lah iki ceritane lukisan tahun piro iki? Kok utuh-utuh sian? Joko Tarub iki. Joko Tarub nyawang putri-putri. Iki kira-kira cara Agung Ladu sing dadi Joko Tarub ngono kira-kira demen ya? Ndak milih aku. Nah, coba lihat sing di dalam. Kursi lincah logo. Apa kursi lincah? Lincah jenenge. Lincah biyen nek ngarane kata duwe lincah iki. Ndek ya? Ndek ya? Ya, tapi ciu, separo lek ngene iki jenenge lincah logo. Regane dige lemah. Oh, berarti koyo zamane anu iki. Majapahit. Jadi Majapahit iki cara sak omah cilik ngono kae mbiyen omah-omahane iki jirine yo mek enek-enekane tok iki. Ukuran 4. Nah, 2 kali 4. nah iki turu anake, bapake turune ning lemah. Lemah ya anak bojone kene. Terus iki pawone ya kayak pawonan ngene iki. Iki pawon zaman apa iki? Nah, pawone kira-kira zaman biyen festivalnya baru. Zamane sing duwe sik cilik paling ya. Kira-kira ya. Ukuran 4 lagi. Iki ada pogo kalau masih ada pogo. Nyapa kok dijenenge pogo, Pak? Rogo. Oh, pogo. Pogo. Apa-apa? Rogo. Ndak apa-apa nggih ada sego ngono. Ada sego ngene iki. Ya dulur-dulur nanti kalau ada waktu bisa main untuk kesini bisa sharing ngomong-ngomongan atau mungkin punya dan pengen apa jenenge sekedar kita lihat situasi ambil gambar lah gantinya pelantu zaman dulu apa ini kering apa Keren. Wah, iki perahu apa iki jenenge, Pak? Praune kok modele wis kaya model miniatur perahu. baru ini berarti. Nah, itu ada helm model company coba dipakai tuh, Pak. Nah. Itu helm baja zaman anu iki. Londo ya. Oh, jajal. Helmnya Dijajal tuh cekel mana? Nah. Wah, jadi buat patroli Pak. oh. Ngono ki apa ya atas ngono ki. Jajal ya. Helm baja tenan lho. Wah, kuwi lho, atas. Helm baja tenan lho. Wah, kuwi lho. Iki nutuke karo nginginang bae iki mbiyen. Ini kalau dipakai polisi namanya dulu polisinya opas. Opas. Sekitar tahun 40-an polisi pakai ini. Namanya opas. Lah iki barang antik iki. Iki jenenge apa iki? Toples. Toples iki jaman saiki. Awas. Rodong. Napa kok dijenengi rodong? Iki apa? Nyapa kok dijenengi rodong? Lah kuwi kudu dionceki lho ya an. Ya jenenge nanti dilanjut. Ini sing jelas ya ada jajan. Oh, engko takok padene kok. Nyapa kok dijenengi rodong ngono ki. Nah, iki enek peti zaman apa iki? Zaman Brankas. Carane brankas lah. Enggak tahu nama dulunya apa. Ya ada barang-barang berharga, emas dan sebagainya. Diadai kene, dilebokne terus mlebu nyang jero kene. Oh, iki sing jaga iki. Iki sing duwe iki ya. Iki loro blonyo, berarti blonyo lek panu jero blonyo ya. Iki dimar apa iki ngene iki? Dimar.
zaman biyen tahun 80-an lah kita masih banyak menemukan ini namanya teplok atau beli. Nyapa kok tujuane di marteplok? Pokoknya ditemplok nih Oh ngono. ditemplok nih. Oh, bener. Terus digeser ada sumbunya pakai minyak tanah. Minyak tanah selangkah saiki.